Ya Allah aku lho. Ben moro iki lho. Uang ya salaman alus ngono jarang, mesti grenjel ya. Salaman mulai lho. Mesti grenjel ngono, Mak. Grenjel, grenjel. Kok malah grenjel ngene aku ya ngono. Wah, wow, ngaji pancen barokah lho. Bu, kudu ngireng jenengan wae koyo ngaji ning mriko. Kok maliran jenengan wae. Sik, kayak ono mik. Kok iso teko kene niku? Bu, jenengan kayak mik, tak kayakane sangu. Wae yo ning maliran emang. Mosok emang ning maliran. Seto ibu-ibu wi tenanan wi. Bu, jangan mriki Bu, mriki Bu. Sik, sitok iki gek mulih aku ya kesel bingung. Lah mau omong apa? Kowe takok ngono lho, gen rame. Heeh, kon ngomong kuwi lho nyanyi yo. Jane nyanyi sak lagu nemen kuwi lho. Sapa Mbak iki lho, artis-artisnya sapa ya to? Selfie lho, kok nyanyi sitok ya lho. Ya. Ngomong Bu, mriki Bu. Anu pripun nggih? Ning samping mriki lho, Bu. Niki mriki, Bu. Nggih, mboten ono, Gus. Monggo. Alhamdulillah. Tak salami. Kok salami. Jangan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten to, Bu? Jenengan? Anis Musrikatin. Daleme pundi, Bu? Suka Sewu Gandhisari. Loh, la wau jenengan kok ning maliran ning ngarep dhewe? Nggih, Gus. Kula istiqomah datang pusat. Neng pusat istiqomah, padahal kok Gandhisari. Sik, Bu Anis, sing dirasakne nopo ngoten niku? Ayem, Gus, soalnya seneng selawatan. Iki lho. Delok kok Gandhisari. Iya, di logika ra masuk akal. Nyen nyambut damel nopo, Bu? Hari-hari. Penggoreng kerupuk, jualan kerupuk. Penggoreng kerupuk. Jadi enjing ngoten wis lekas goreng-goreng. Jam sedasa, Gus. Pancine panas ngoten niku. Iku lekas goreng. Iku aku mangkat kali sini Bu Anis. Kali yogane jaler. Yogane jaler. Iku nggih sering. Pokok acara kula sering mangkat. Kula insyaallah sering kali rencang-rencang. Ya Allah, iki lho. Iki mang melok kok maliran kono. Nggih. Lah jan rakawalan kok apa nutut, Mang? Dalam? Tas teko niku wae berarti. Nggih, pun 10 menitan. Masya Allah, panjen demen ngene-ngene iki. Nggih. Dadi ayem terus ngeten iki ngrusui ora ning nyambut gawe ning jenengan. Mboten, Gus, malah semangat iki. Terus sesuk ya panggil kerja. Nggih. Terus asile piye? Alhamdulillah lancar, Gus. Ya lancar, nggih panggan. Weh, luar biasa. Damel istiqomah teng Karanggayam. Ya Allah, luar biasa. Tapi dulu malah happy awet nom. Wes sangoni 200.000 weh. Oh. 200.000. Kancane, kowe isir dhuwit. Lah kok kira aku bang titil opo piye? Njak dhuwit aku. Tapi tenanan iki kudu diapresiasi. Kula wau masleh semerep jenengan nang ngarep panggung pas. Nggih. Nggih to? Ya Allah, pala perjalanan karo awakmu. Kowe mosok kok maliran. Mosok kok maliran tenan le. Ngapusi ora? Eh, tenanan. Wah, oh ngapusi. Jenengan dadi selawatan sering nggih? Nggih, nggih JMC nggih sering. JMC nggih sering, ya Allah. Sing dirasani ya ayem ngono Mbak Anis ya. Dongaaken istiqomah, Gus. Pun pinten taun ngeten iki nderek selawatan. Kula selawatan insyaallah 8 apa 6 ngoten. 6 taun. Sing paling membuat jenengan nyaman ini nopo? Yus ayem tok ngono. Nggih, ayem seneng selawatan. Dadi enggak wancine nyambut damel wancine selawatan semangat, Gus. Yang timantone kayak beda selawatan. Oh, dadi prinsipe ngoten. Nggih. Wah, luar biasa. Tepuk tangan buat Bu Anis. Putrane pinten, Bu? Putrane kalih. Putrane kalih, pun mentas sedoyo, pun nikah sedoyo. Setunggale sampun, setunggale dereng. Cewek. Cewek sampun, cowok tasik. Joko. Nggih. Joko Umbaran. Nggih pun siap Bu Anis kula selak pengin tuku pop mini ngono. Nggih, nggih. Nggih, enek bakul-bakul wis selak tutup engko. Mbah nuwun, Gus. Nggih, nggih pun ngoten mawon Bu Anis, kula nyuwun dukane sehat. Nggih. Ngapunten ingkang kathah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Bu. Nyuwun sewu diparingne putrane njenengan topi. Nggih, mbah nuwun. Maring goreng opak ngono kan penak.
gak kepanasan. HP ini kayak entun, HP ini sini nih. HP ini sini nih. Lah kayak entun lumayan aku oleh HP.